Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang berbahagia, selamat berjumpa kembali dengan Al Muhibin Channel. Pada kesempatan kali ini mari kita bersama-sama mengikuti pengajian rutin Kitab Nashihul Ibad yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Masrihan. Simak baik-baik apa yang disampaikan dari awal sampai akhir, semoga bermanfaat dan jangan lupa klik subscribe, like, dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilma arfa'as sifatil kamaliyah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Alladzi khassa man sya'a min ibadihi bil ma'athiril hukmiyah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi khassahu Allah ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala Allah ta'ala qalbahu sallallahu alaihi wasallam min jalalihil a'la jalla wa ala wa 'ainahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masruran mansura wa ala alihi wa ashabihi wassalikina ala nahjihi fanalu khairan wafira. Amma ba'du fayaqulul murtaji hufral masawi Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi al-Bandani. Hadza sarhun wada'tuhu 'alal kitab al-mustamili 'alal mawa'id lil 'allamati al-hafidz as-syekh Shihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad asy-Syafi'i asy-Syahir Ibn Hajar al-Asqalani summal Misri taghammadahu Allah ta'ala birahmatihi amin wa sammaituhu nasaihal ibad. Para bapak, para ibu, para sedherek-sedherek, niki tasik muqaddimah bilih kitab menika ingkang musannaf pertama, ingkang ngarang pertama namine musannaf niku tiyang ingkang nganggit kitab tanpa mundut kitab lintu-lintu dados nyumber saking manahipun. Dados Gusti Allah taala maringi ilmu dhateng tiyang niku manahipun pancen dados sumberipun ilmu dipun paringi dening Gusti Allah taala. Nulis niki tanpa mikir sampun. Nah niki namine musannaf. Dados benten kali mu'alif, menawi mu'alif niku mundut kitab mriko dipun karang dipun dadosaken setunggal niku namine mu'alif. Menawi musannaf menika pancen sampun manahipun dipun dadosaken sumberipun ilmu. Dados ilmune laduni. Nah, musannafipun kitab menika naminipun Syekh Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad. Nggih, Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad ingkang terkenal disebut Ibnu Hajar Al-Asqalani ingkang mazhabipun bidang-bidang fikih nderek mazhabipun Imam Syafi'i. Wong sing al-hafidz ten mriki disebut al-hafidz ku maknane apal hadis. Menawi ten Mojokerto al-hafidz iku apal Quran. Tapi sing disebut ten mriki al-hafidz niku apal hadis. Nek Quran mbahne apal. Nggih. Mula tiyang apal Quran niku kathah, tapi bahasan apal hadis niku jarang-jarang. Sobiti asal menten kata enten sing apal hadis arba'in
Nggih, hadis arba'in ini gak apal. Cobi sampe nyacak ngapalno ta sak minggu oleh situk. Nggih, an Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Coba pancen gak ono sing tau muru ing ngapalno. Cobi gak akeh gak hadis arba'in. Lah, tiyang ingkang sampun apal hadis, apal Quran, dados mufti, menika mazhabipun fikih mawon tasik bidang fikih tasik nderek mazhab Imam Syafi'i. Mboten wantun-wantun lancang nafsiri Quran piyambak, nafsiri hadis piyambak. Padahal piyambake al-hafidz menika cara penjabaran bidang fikih tasik makmuman dateng mazhab Imam Syafi'i. Napa malih kula panjenengan sedaya arba'ine gak apal, kok akal-akal ijtihad dhewe wis tangeh lamun dibanding karo Imam Syafi'i. Mila kita menawi mboten bermazhab utawi nilai mboten kersa dhateng mazhab salah setunggalipun mazhab sekawan menika ibarat bocah TK nilai sarjana. Padha mbek TK nilai sarjana. Pun. Lajeng Imam Ahmad Ibnu Hajar niki wonten kalih. Wonten Ibnu Hajar Al-Asqalani, wonten Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami menika santrinipun Ibnu Hajar Al-Asqalani. Sing terkenal nek enten kiai-kiai ndongeng biyen niku ana wong jenenge Ibnu Hajar mondok pirang-pirang puluh taun mboten saged napa-napa. Lajeng kondur nggih, kondur teng tengah wana kepanggih toya netes tes nibani watu. Watune deklok ngantos kados lumpang. Niku lajeng Ibnu Hajar ngeten. Iya ya watu iku atos, banyu gembuk, kok iso deklok. Wah saking suwene kira-kira. Nek ngono aku sak goblok-gobloke. Nek diterusno mondok suwe-suwe ya deklok kok ati iki rasane. Balik mondok malih. Lho, mboten antara dangu Gusti Allah buka manahipun Ibnu Hajar, lajeng biar napa-napa saged tanpa belajar. Napa-napa saged tanpa belajar. Cara mriki erep-erepe cara mriki sasat. Sinten niku? Gus Gusen nggih. Dadi niku saged tanpa belajar Ibnu Hajar. Terus samangken tersiar pola Ibnu Hajar. Nurut Ibnu Hajar ngene, nurut Imam Suyuti ngeten. Lah, Ibnu Hajar sing ningali watu ketetesan toya niku Ibnu Hajar Al-Haytami ingkang ahli fikih di bidang fikih. Dene Ibnu Hajar sing ngarang kitab niki Ibnu Hajar Al-Asqalani niki gurune. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani gurunipun Ibnu Hajar Al-Haytami. Sing murite kaya ngono apa maneh gurune. Lajeng hadis ingkang dipun sungsun dening Ibnu Hajar Al-Asqalani menika dipun sarahi dening kiai saking tanah Banten, Tanara, saking Jawa Barat nggih menika panjenenganipun Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Banteni Al-Jawi Ghorbi nggih menika Kiai Nawawi terkenali. Asline Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani Al-Jawil Ghorbi, Banten, Jawa Barat. Mulai kitabe pahamane gampang mergo sing aran wong Jawa. Lah kitab niki lajeng dipun wastani kitab Nasaihul Ibad. Nasihati pinten-pinten kawula. Pun terus malih fi bayani al-fadil munabbihatin alal isti'dadi liyaumil ma'ad.
Niki kula keterangaken mawon secara ringkese bilih kitab menika nggih menika ngandung hadis kathahipun 251. Cobi mungkin sampai napalaken hadis niki 214 hadis nggih. Hadis 251 niki mangke dipun bab-bab nggih. Enten bab sunai, enten bab sulasi, sing enten bab rubai ngoten sampai sedoso. Dadi sampai nek golek nek dadi mubalek aja kuwatir kentekan bahan. Ndik kene nggone. Wonten barang kalih para sederek lah niki sunai. Enten barang 3 lah niki sulasi. Iltanim khamsan qabla khamsin. Lah, jogon perkara 5, getuwa perkara 5, sadurunge ketekanan perkara 5. Nggone nggih bab khumasi mesti ketemu. Nggih, sampai napalaken bombong dikaitan niki mungkin paling oleh 2 makalah. Insyaallah kula mungkin nek nutut oleh sak makalah, Kiai Mudakir sak makalah, berarti 2 hadis. Mosok sak minggu gak apal 2 hadis. Ngoten. Nggih. Untung apal naso libat. Ngoten. Wah hadis mek 214 lho. Nggih. 214 sedina oleh situk ya gak sampai setahun apal. Mbok wis top temen wong kene ana sing apal naso libat ngono wis kan tandingi ora. Nggih. Lah, lajeng ingkang sekawan dasa gangsal menika dipun wastani khobar. Hadis itu enten macam kali, enten hadis khobar, enten hadis asar. Nggih. Sing khobar katahe sekawan dasa gangsal. Apa sih khobar iku? Khobar niku hadis dawuhipun Kanjeng Nabi, lelampahanipun Kanjeng Nabi, niku namine khobar. Menawi asar menika nggih hadis nanging ingkang dawuh para sahabat, para tabi'in, lelampahane para sahabat niku namine asar. Sami-sami hadis, cuma nek disendekno nyang Kanjeng Nabi jenenge khobar. Menawi dipun sendekaken dhateng para sahabat naminipun asar. Lah niki khobare katahe sekawan dasa gangsal, liyane namine asar. 214 dijokok 45. Ngaten mboten? Wau mun kula nak nek mboten salah 129. Dadi sing dawuhe sahabat, dawuhe tabi'in kathahipun 129, ingkang dawuhipun Kanjeng Nabi wonten sekawan dasa gangsal. Terus ngeten. Sampai nek manggi hadis, ana hadis sahih, ana hadis dhaif, ana hadis hasan, ana hadis mu'an'an, ana hadis mursal lan liya-liyane. Sedaya hadis menika sejatosipun menawi khobar niku medalipun saking lesane Rasulullah. Cuma yen sanate sing crita niki mboten dobit, kurang adil titik, paling gak diarani hadis sahih. Lah, hadis dhaif niku gunane napa? Namung kenging damel fadhailul a'mal. Sapa wong iki gelem ngamalno ngene, ganjarane ngene, nek nglakoni ngene, dosane ngene. Niku masih dhaif-dhaif gak apa-apa. Lah sing mboten oleh niku nek gawe pedoman liyane hadis sahih, liyane hadis hasan, mboten kenek digawe masalah hukum. Hukume haram, hukume haram. Padha ae karo haram. Hukume halal, hukume wajib, sunat. Lah niku kudu membutuhno hadis sahih utahe hadis hasan. Lah berhubung nek fadhailul amal masih dhaif-dhaif gak apa-apa, soalé urusane kali kepentingan ibadah, kanggo kepentingan amal-amal wiritan-wiritan ingkang tumuju dhateng ridane Gusti Allah. Pun samangkin monggo dibuka sing bab sunai, sing loro-loro niku wae.
Babus sunaiyu. Lah niki kula maknanipun. Utawi iki iku bab nerangno hadis utawa pitutur bangsa loro-loro. Kirangan nek ten kene jenggote niku nomor pinten? Nomor 51 nggih. Nek menawi wonten kitab kula niki, kitab murah niki nomor 51. Wacanane tambah angel regane murah. Babus sunaiyu utawi iki kubab nerangaken hadis bangsa loro-loro. Wa fi lan iku ing dalem babus sunai. Salah sunah utawi 70 apane mau idotan. Salah sunah utawi 30 sapulisan. Apane mau idotan pituture. Dadi sing bangsa loro-loro niki ngandung 3 dosa mauidhah, 3 dosa pitutur. Arbaatun utawi kang papat iku akhbarun pira-pira khobar. Kula wau nerangno khobar berarti dawuhe Kanjeng Nabi. Wal baqi utawi kekerene iku asarun aran asar. 30 dijupuk papat kantun pinten 26 tadi sing 26 jenenge asar sing sekawan khobar. Wanani lan ngarepaken sapa ingsun bil akhbari kelawan pira-pira dawuh utawa khobar aqwalan nabi ing pira-pira dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah iki apa bisa ana ngono? Wabil asari lan ngarepaken ingsun kelawan asar aqwala sahabati ing pira-pira dawuhe sahabat wat tabi'ina lan tabi'in. Tabi'in niku santrine sahabat. Faminhu mongko iku setengah saking babus sunai sing loro-loro aifal maqalatul ulah tegese mongko utawi makalah niku mulai ngeten nggih. Sampeyan ku nek mboten sumerap iki apa dawuhe Kanjeng Nabi, apa dawuhe sahabat, apa dawuhe kiai, ya wis muni makalah ngene mesti bener e. Nggih. Kaop goblok-goblok titik. Ngeten nggih. Kate muni qala Rasulullah gawani. Kali muni qala Umar radhiyallahu anhu gawani. Ya apa iki? Niki wonten setunggale makalah para sederek. Ngono ae bener terus nekno. Mbuh Kanjeng Nabi sing dawuh, mbuh sahabat sing dawuh, pokok lafate nekno niki makalah mesti bener niki enten unen-unen. Lah niki pas. Makalah kan unen-unen maknane. Kaot bodoh. Fal maqalatul ulama utawi maqalah kang pertama minal munabbihati saking pira-pira pepeling as-sunaiyati kang bangsa loro-loro. Ma utawi hadis ruya kang den riwayataken apa ma'anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa ana usutune Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Lah niki mulai Kanjeng Nabi dawuh, sampe nek tepak ana kitab diwaca qala Rasulullah rumangsa kaya-kaya didhawuhi Kanjeng Nabi. Ngoten. Khoslatani la syai'a afdalu minhuma. Al-imanu billahi wan naf'u lil muslimin. Dadi perintah apa mawon ku entek-entekane balike loro. Siji ngegungno Allah, nomor loro welas dhateng makhluk. Lha pun nek niku tok ringkesane menungso niku. Enten tembung liya hablum minallah wa hablum minan nas. Dawuh Allah kula balani aqimus sholata wa atuz zakata. Aqimus sholat, salat sing jejeg. Jejeg niku nggih jamaah ya khusyuk ya pernah Fatihah ya fasih dan lain sebagainya. Wa atuz zakah nekani zakat niki nggih wabot lho. Akeh wong dagang, akeh wong tani sing gak patek gelem ngetokno zakat, berarti gak patek welas karo makhluk. Quran niku wis ngentas kemiskinan wis ket bayan sakjane.
Karek praktek kemawon kapan? Wa atus zakat. Wa qali ta'ala aniskurli wali walidaika syukura sira limaring ingsun wali walidaika lan wong tuwa loro sira. Ya bener sing gawe anak iku aku, tapi lak liwat wong tuamu ah. Ngono lho Gusti Allah. Sing gawe anak lah Gusti Allah sih. Nah, menungso mek guyon-guyon tok. Masang rambut ku yo wangel. Lah kangel ngencepno rambut iki. Gawe lanang ku yo wangel, gawe wedok ku yo wangel. Katik kulit wedok mek kulit lanang mesti gak padha. Nek lanang digawe rada kasar, nek wedok digawe rada halus. Napa mboten angel bedakno kulit kasar karo halus niku. Sampeyan ditindhi wong wedok mboten kira lara masih wong kuwedhe. Tapi nek wong lanang apa-apa maneh kaya kukusan ngono ku bokong. Wah. Lho iku sing gawe Gusti Allah. Tapi apa Gusti Allah kok dawuh Anis kurli waliwa bidaika. Mergo wong tuwa iki digawe liwat. Senajan aku sing gawe, tapi kon liwat wong tuamu. Mura syukur nya wong tuamu. Aja wani-wani mbek wong tuwa. Nek dikongkon kok nyonggrok-nyonggrok. Nggih. Ngedoli sapi terus-terusan. Oh, kok gak leren-leren oleh ngedol sapi. Ruwiyah dan riwayatakan an Uwaisin al-Qarani. Apa ana usune Uwais iku kala dawuh Uwais. Marartu liwat sapa ingsun. Fi ba'di siyahati ing dalam setengah lelono ingsun. Firahibin kan ketemu pendhita. Pendhita niku nggih ulamae wong Yahudi, ulama Bani Israil niku jenenge pendhita. Cara saniki nggih kiai. Cara nggih wayang pendhita. Nggih, pendhita. Kamparan biasa pendhita ku, sandale kamparan. Wali Uwais niki wali sing tingkatane sami kali Syekh Abdul Qadir Jailani. Cuma wali Uwais ku gak ana wong roh nek iku wali. Aja cacak kok wong jaba, makne dhewe karo nek wali. Sing awali Uwais dianggep wong gendeng. Nek mlaku-mlaku nggih embong dibendoki arek cilik-cilik dislenteng gedebok. Niku wali Uwais Al-Qarani. Padahal pangkate padha karo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Cuma anjen isyaroe nalika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kepanggih Uwais iku berungkusan. Lah Syekh Abdul Qadir Jailani ketinggal gagah ganteng. Mula tersiar kewalenane Syekh Abdul Qadir Jailani. Sing Uwais nek konangan wong miber ilang. Kondang didik miber, kok terus gak miber apa maneh zaman saiki ada ana wali kok ngetok-ngetok, laris. Selamat ae malam kemisan diganti pengajian iki. Iki lah gantine SDSB biyen iki malam kemisan. Awaluma ya rohib. Awal mau ta apa iku awalu darajatin kawitane derajat yarqa kang munggah ing darajat sopal murid. Kala njawab sapa rohib iku raddul madzalimi nulak pira-pira kezaliman. Zalim niku nggih pokoke ndeleh perkara duduk nggone ngene lho. Koplok iki dideleh sirah ta iki ada berkat. Lho ngono iki ya gak ilok. Wis ngene kemangane. Ndek-ndekan nggih. Pokoke ndeleh apa-apa gak dideleh nggone iki jenenge zalim. Langit nulak kezaliman. Nggih. Nulak kezaliman niku sing pas maknane niku. Raddul madzalim niku nulak kezaliman, nggih. Nulak niku ya ngilangi kezaliman lah. Dadi umum sifate niku. Dadi nek ana barang zalim dihilangi niku jenenge raddul madzalim, nulak kezaliman. Wa khifatu dhari lan entenge geger. Entengan minat tabiati saking pira-pira hak adami. Menungso ngono sing enteng gegere. Sing entengan lah. Paribasane aku mung diundang jenang abang teko lho ngono lho. Kayak iki cara mriki yai akhiyat lah ngono iso nglakoni entengan ngono. Biasa wong ku nek rada gedhe titik pangkate ngono lho kemenyek. Nggih. Ana undangan bahasane bubur menir barang wis gak patek reken. Ngoten nggih. Ngoten. Wong Kanjeng Nabi wis tarek kon nek slametan ana kekil loro nek aku teko. Aku gelem teko. Niku Kanjeng Nabi. Ngoten. Nggih. Biasa wong saiki lak ngono kok rada pangkat titik ngono wis gak eling tanggane blas. Nek urusan kenduren rek maaf ae aku. Ngono rene. Mulai wong dhuwur pangkate iku nek durung teko wayahe sumun qatilun. Racun sing mateni. Ngoten. Sing enteng gegere, sing entengan. Sing enteng bokongi. Tekoan nek diundang. Cuma ya aja diwadani ngene. Mbok
Toro kiai nyar-nyaran rek ngono. Repot kiai diundang teko kawalan jarene kakasen. Kaya kiai gak payu undangan. Mungkin nek nglandoren tekone jadi kiai gemedhe niki. Ya sak kongangil lah nek iso ning teko awal tepak awal anjene ngene, tepak akhir anjene kerepotan. Fa inna mongko sune kelakuan iku layas kadu. Ora bisa munggah lil abdi kedue kawula apa amalun amal wa alaihi lan iku ing atase abdun tabiatun utawi hakul adami au madlamatun utawa penganiaya. Menungso gak iso munggah, amale gak iso munggah, nek janji iki ana resiku, kedzaliman iki ana resiku karo hakul adami, gak iso ngetukno nya hakul adami, gak iso ngetukno nya hakullah. Niki berarti wong ku durung iso munggah pangkate. Lah mila kula panjenengan sedaya niki perintah Allah monggo dibalekno siji takzim dhateng Allah, nomor loro welas dhateng makhluk. Lah niki ndugi padha asal sak makalah muga-muga ngaji niki dibarengono hidayahipun Allah Subhanahu wa taala saged nglampahi cekap semanten kira langkunge nyuwun agungipun pangapunten sak kata-kataipun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Kita semua telah mengikuti pengajian rutin Kitab Nasoirul Ibad sampai selesai. Semoga apa yang telah disampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Amin. Sampai jumpa dengan video-video kami selanjutnya. Terima kasih sebanyak-banyaknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.